Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak putuku adik ini Bapak Mogojes. Ketemu mana yang topene Bapak Mogojes. Ojo lali komandi esok rasakan jempolane Bali mana yang topene Bapak Mogojes. Matur suwun Jes ya. Bapak anu Jes ki dikon apa? Oh tukang lembut nosa karo kayak video Jes ya. Ya bantu putune lah. Engko paling ora anu Jes, Bapak mau jadi engko paling ora bar bedho kangge melok kerja. Saiki mau ngawas-ngawasi tenaga Jes karo kurangan apa bantu ngono kuwi tok ya Jes ya. Iki acarane anu Jes, pe sarapan Bapak monggo. Bar ngombe susu sak bos jane tak semayani engko Jes tapi kon sarapan saiki Jes. Ya sarapan sik. Airnya mana Mas? Airnya mana? Oke. Walah. Tak dikit dah apa-apa. Gorengan? Alah ndak sah. Tidak. Dah. Jajan tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik lana fi razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Sarapan sih aku. Nggih. Jas sarapan Jas. Kok betul Jas anu bahan campur iki Jas. Sego campur sego pecel. Tok keka aku. Bapak mau dolen karo Mas Ari Jas mau esuk teko langsung kon sarapan, esuk kon tak syuting, kayak video, engko bar bedho kon melok kerja terselah. Lho lah ning antar iki enek motor enek pacone kuwi. Wis apa orang gue pes terus. Tak suwi tak ngenekno lho. Lah yang kare apa? Ning empere Mbak Mur kuwi Mbak Mur terus nyapu nanti iki ngono kuwi kon bareng melok. Engko pate. Yo motor yo siap wis enek. Ora omongin ndek sering ape melok. Soale iki jenenge ngedo. Mas mang tombone cilik 5 tak jeluk mbake tambah 5. Iya. Lah kok timbang bolak-balik. Iya, Pak. Bolak-balik. Betul kok ya wong ndak tase gak sedeng kan. Sing ndi? Sing tak gum. Sing mbok. Emang Mbak, jaluk tambah es 5 Mbak, aku rumah 5 tok. Lah kepalane aku gawe. Lah ora freezer to. Yo freezer Mbak, ngono nek tak gawe ngono ki terus anak sing jebot ki sing isor gak nek dijebot. Kelet. Kelat wijene ijek nek ngono, iki kayak plastik. Aku nang kayak plastik. Iya. Isore. Tak lemeki plastik. Ngono. Bikin kuwi gak kantil. Yang cilik yang tos. Wah, cek ngarep kono lho dene. Sing kono. Kak sik. Ada. Yang Mas Jablas. Wonge sing rono. Enggak dapat ya. Enggak ada barang. Oh iya nek kokene kan. Itu apa? Sarapan. Ini sarapan. Sarapan. Ganti kuwi anu wah gampang disuruh nek pengen melo. Lah ngono gua HP kerjane ndi iki gua paling mikirku ki kok wis enek siap enek opo ngono lho motor yo ngene iki ning arep Mbak Mur kok nyapu ngono iki. Soale iki Mbak Bos. Ngono ya punya saya. Bener mbok gitu. Ini tunggu lho. Motor iki sondok kudu balik Mas Adi. Ini lho. Bobok pari ini ya WA. Enggak. Anu, yo enek kerjaan ora nambah wong aku tak beli. Anu, maksudnya ki anu Mbak Sama. Oke tak beli sih aku meneng ae, aku ora karo to yo. Mas Arif kuwi. Iya aku tak beli sih aku. Meneng ae wong ora roh. Ora golek. Aku dhewe ora beli sih. Wakil enggak Pak.
Yo janganane. Enggak orang keklane. Enggak, itu nyedek. Aku nek wartana ora ya wong ndek, lha Pak Su wong gore. Ini lewat sana. Nggih, itu nek wartana. Jadi duke berwarna kulit kayak duke gitu. Sama kan Betul ya? kubur ini. Lah nek sing ngene Mas Wartono. Pak Su nggo patulku yo gajer-gajer rek ngono ae. Ini kok tak apa? Sarapan sih. Sarapan sih. Awang-awangan perkara. Berat itu sarapan. Sarapan jangan. Masane Pak Dur, masa nek bensin nang kek iki tak jolono 20.000 sik kebak iki delok. Masuk di perjalanan rono rene. Ini jebut-jebut pakai iki karo apa nih? Ini ya mau sarapan saya. Ya kan saya kasih. Bakat lu tak perlu gali ini. Bakat sepatu. Aku apot ini. Nabkapsan. Kali bayi. Tak teko mbake wis ana sing mangkat Mbak dereng. Dereng wis. Aiker sensi yo ora enek mesti. Biasane ayo mandang budal iki sik wis do teko kono lho iki aku ngono kok. Anggere teko ngarep omahku kono. Ayo Mas sarapan. Iki mahal ora enek liwat tenan. Tumpuk nang Mas Bule. Rokok sak pras, Guys. Queen. Aku leren ramban mana Pak Ayu teng sopiro. Aku ngoseng anu Mbak, godhong kates tapi wis godokan bonde apan ngono wis tak kek ning kulkas. Ning kula nang ora nggo batrek. Wah, kandene es teko niku wis kuwesen lho Mbak. Aku lepane kaya magrib Pak Gadus ya, lek terus ngarep aku teko omah langsung narik banyu ngene jenjen kuwi wis tugasku. Banyu sing ngono kaya kaya pasiran pan yo. Omah yo narik ngene kuwi. Aku kene narik kowe tukang sare tanggal 1 mesti kanu juga urusi Mbak sing ngono yo. Iya. Aja ibu tahu apa ending semua gitu. Lho Guys, gue campur aja sitok deh. Pasu. Oh campur mbok Pak Su dulu. Lho pasu. Kan nduk karo dicari-cari. 10.000. Lagi Mas Ari. Kosong. Gak duwe lah ning nek aja peteng. Aku aja nih mateng, Mbak. Jam piro? Jam iki mau ora nek jam 3 masane. Lah kok meremnya kebablasan. Aku jam 10 awang-awangan mulai kerintan. Jadi Pak Arek, aku ora buan kopi, Mbak. Aku ngutang puter. Lha wong engko anggere meremnya kebablasan, Mbak aku. Mulane jam 3 lah tangi pokoke kaya nasi gugah wayah kuwi. Aku jam 3 tangi. Ya langsung tangi. Jam 2 lah apa ya. Aku jam 2 ya tangi, cuma aku enggak. Lah pengen golek teri lembak nik ki lho. Bendeke jam 3:10 ndek budal iki. Nang pasar ya. Baratan nang teko. Tak kroncong ora tak sukno. Tak sukno. Ora seneng iki Pak nih. Sak piro Mbak rong gelas kok kon ngeroncong sepiro. Lah. Ya kan bentuk titik. Masak iki mangi akeh sing tak goreng iki kok ning omah anakku temu tak nyanyi tak. Anakku menggo kayak tak anu kayak ben produk. Anakku iya tak nyanyi oseng saitik ngono. Iya tak nyanyi oseng saitik mbek pentol enak. Enak karek kowe ape. Mau opo? Masak opo karek kowe aku. Pak tuwe sesuk mbeli godhog. Tapi dipangan tidak mampu gak enak. Godhog yo nganu ah. Lah wis katut apa campuran berkas yo esuk iki gak mampu. Lho rak pero mak enak teng gembel yo. Gembelen nek ngene mak ediane. Ya, wis gadut. Lanjut konek Guys ya. Kalau
Iki pertama buka sik Jes, teka langsung udah buka bontot iki. Kok kerjane engko. Kerjane engko, sepenting sarapan dhisik. Ayo, sarapan dhisik sepenting. Penting sarapan sik, kerjane engko. Kan Jes aku kan kau mau dolen karo Mas Ari. Kerjane engko jam dabar beduk. Kon gawe anu sik, kon gawe video sik. Masuk. Enteng-enteng kan gawe loro iki. Setengah jam wah. Iya. Kon bar beduk jenenge Mas Ari. Payane berbeduk ya. Udah teko. Oh, harapan ya. Apa ini? Kayak tane kopi Jes. Utri, sering boleh utri. Kayak tenagane udah teko wis. Engko anu. Ya, kok wedok latar Rabu. Ayo tekan. Kowak muga-muga engko rampung Jes. Nek rampung ya sesuk lah. Kudune rampung ya dina utuh. Ki aboe dipasang separo Jes. Wis ditelancar ka sing wetan kan telancaran kabeh ndek ngene. Bapak mau ya melok Jes. Merano lagi kanggane kene guri iki. Iki sampeyan mbane iki. Iki. Laka sing wetan ka wis kabeh Jes kae. Karek bontos ngisor ka sing gung. Ya. Kae. Ngisor kae. Jangan bar kae di Ki karek kowak Jes, kowak terus pasang abu, lagi abu siapi tenagane urung kabeh Jes, urung teko kabeh iki. Lagi sampeyan mbiyane lho Jes. Dikirimi rong ret Jes dek iki. Iki. Oke. Dadi anu Jes ki sake gedhe sak gedhe ki Jes. Apik-apik iki. Oh. Sake anu acah telak pitik daging Jes, rata-rata gedhe sake iki. Oh, sampeyan iki. Iki anggane kene sak kae sak detan kae Jes. Anggane iki sing etan kae sampung. Ya muga-muga ae kok ijo nek saithik Jes tutukno sesuk kena. Iki sampeyan mbane iki. Rong ret Jes. Iki ding sisa kok ana Jes. Apa? Lah ora videone bendina lek. Memang susah. Mungkin ya. Wes coba dibekar sih. Engko piring. Angel dia mempat ngene ke iso anu. Lain uang pelan-pelan dulu. Wah, sok masak. Nggih, niki lho juga menten juga patah. Bisa. Jane kok. Nah, aku entuk sang ngetrek iki. Cuma nek buku gak menyang. Wong motor ngene iki gudak serep yo tele-tele ya aku enggak mampu. Japane opo sok. Handel pokoke. Terus Apa coba sarung tangan? ya. Berkurang ireng. Padahal yang dulu karo. 12 niku nek kalih Sama disatan. Lah wong nggih boten betah ya wong klamben ngono kuwi ya. Depan. Ganti wonge.
Jakatane lah. Metet. Win. Apa sih ngono? Taline dot. Sampai anu jas ki, persiapan jas sampai acak. Kowak. Jare berduk. Udah nganggo sarung tangan jas. Soalnya anu apa dengan yang durane nglocotno tangan jas, modelnya ngono kuwi. Waki kan kebakar, dia kan kebakar pedot. 20. Yo telu terus yo gandang kowe awar-awarna talim wis ora kena pedot. Enggak gua gandang ini tuh. Dot. Paling mbok ora yo tanganmu nganu le. Taline karek rene iki mbek rene ning begel iki pino janisan. Ora goyang-goyang iki pedot terus ngopo ki jane. Agak ketatan. Lah kowe pedot iki rega digayangan iki aku. Ya mau berapa? Nah, tangannya bodoh itu lagi pelasan kabeh. Iki cara tali karek ning ambek iki rek lek ben koyo teplek lalang geses. Ya juga anjir yo. Nek mas aku mbah lagi besok juga. Kerjaan terus. Gimana tak parah itu? Mangka. Baru ju. Jangan jajan komentar. Terus saya kayak nang gitu. Kita ada telur goreng. Ya. Warang. Itu terapi mah. Terapi mah. Alhamdulillah mah kita nol kantor sini ora Mas. Apa terapi, Mbak? Ora gorengan. Sampai kayak tahu goreng. Campur tangan. Rapi ya. Wes wis rapi ya ndam wis rapi, Pak. Orang anu dirasa enak keleren gowo-gowo. Wah, rapi gak patek. 15 jas. Tuh, barang Wong 15 ki ragane kae sing golongan bagian kowak jas. Lah aku cuma wedok telajar. Buke. Bang sempanganane es. Malah kowe sempanganane es opo kowe. Iya. Ora semangat rene iki yo. Lah pokoke nganu gas iki. Tak mantes kae malah pinggang. Bayem. Iki tempe tapi itu sih no. Ya iya. Iki jajane gas. Siapan kanggo bang-bang jas ki. Iya. Wah, yo. Iki gak menyala telakku. Alah. Terampil ya bener. Lo guys lawe bayem kuwi wong ngantuk ae ngono. Ayo bos Mas Panco. Lagi jas iki, Mas iki. Ki Bu pekerjaane kene patang dino jas, patang dino. Halo Bapak. Iki ngurusi ngono dhewe masalah iki garapane dhewe ya mbok jas marahe. Ya ngusung ngabuk iki, Mas Panco. Melo aku. Enggak, aku tak. Melo grupnya. Mari kiri aku, Mbak. Video sik karo Parmo. Rata Pak wong iki. Bane Iki kowakane sampeyan iki jas yo. Gange. Setengah meter jas. Setengah meter iki kowakane. Tapi anu jas coba nak mindoni mesti wis tet ngono kae buntut jas jagung. Masalah ngono lemu jas. Abuke yo soalnya yo akeh.
Jadi karena atas kajas gedang-gedang rene sira dilacari abu tapi kewaan kabeh ki. Ora kantut jas sing kewaan. Sing kewaan ya ketat-ketat wong 7 8 ya. Kae sing sarana wis wae abu kabeh engko karek sing rene. Lah semben nasak. Sampe ini gang setengah meter sih ya, ya setengah meter paling. Ki jebruane ngene aja selamune arahe. Iki jagung jebruan keceran nih. Oh. Keceran. Bakar pisang dulu itu. Ayo, kadang nyandak kadang ora. Ketoke yo akeh pelenggan. Orang ku cek putar kurang. Tak jalannya ketok. Tapi kemaru. Metu etane Ndri. Kan malah dewa beda cak jas. Kawang papat cek kok aku melu jas jam pira ono melu. Nelacar bentar rampung jas. Kae wong papat kae mangkat cek. Pisung se, engko nek ketoke kualan yo mlok akeh. Kae sepeda mulai jas ngwak. Loh, batamu. Oke. Oh, ya ucap. Kaca sampai udah mulai jas. Modelnya kalah aja kenceng tenan ya. Oke. Jas. Ki nang perengan jas lemah empuk. Ya. Apa deh sepoh Gun kemarung aja lagi kemarungnya kau ngono kalau jas kemarung njero wangos medeni wong jas mlane sing kerja anu jas kudu nganggo sepatu kabeh nganggo sepatu biar sikile nah kemarungnya kau ngene kalau jas lho ya kemarung apa jas jenenge bulu iki rine jas kau ngene iki lho oke. tak ngerongos kau ngono ku ra wedi sikil jas oh antep jas sepatu tembus Enggak apa-apa yo.
Apa yang golek nalpot PCR sah? Tahu Supra aku ini suaranya piye no? Yo gelem Hendrik. Lah sak gelondong ngono mau ganti gulune tok. Prat. Kalau enak kalau apa ya? Buru mengarap prat munggah ngene bala. Oh.